Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. رب اغفر لي ولوالدي آمين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمد رسول الله أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي ولمشايخنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات بالعقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس صدور الناس من الجنة والناس أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين كفروا نبوه إن الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون ولو شاء الله لجعلكم أمة
أُمَّةً وَاحِدَةً وَلَكِنْ يُضِلُّ مَنْ يَشَاءُ وَيَهْدِي مَنْ يَشَاءُ وَلَتُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنْتُمْ تَعْمَلُونَ. Wonten pamundhut nyuwun barokah doa lan Fatihah kagem Pak Miftah, Kiai Miftah Langgarijo. Engkang sakmenika wonten griya sakit, mugi-mugi enggal diparingi enggal saras dening Allah Taala lan paring kesehatan. Saged berjuang malih, saged nindakaken aktivitas malih lan diparingi ganjaran lan kesabaran. سورة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah sa'atamani Allah iku ya'muru, iku perintah sapa Allah. Inna Allah satemene Allah iku ya'muru, perintah sapa Allah. Bil adli, kelawan adil. Allah menika merintahkan datang kita sedaya inggih punika adil. Adil niku nggih adil nggih punika kok padha-padha nggih mboten. Tapi sesuai dengan kebutuhan. Kecuali ing dalam peparing datang anak nggih adili pemerintah nggih otomatis ndak kabeh rakyate dikeki ya sing mungkin sing wis sugih ora dikeki sing mboten sugih diparingi niku jenenge adil. Adil juga nggih. Terus mantun niku nek tapi nek nang anak ngoten lho nggih, nek nang anak nek paring dateng anak nek saged dipadakno persis sis podo. Nek paring hibah dateng anak niku nek iso yo persis podo, ojo dibeda-beda no. Ngoten kecuali sing ngrasa wis makmur, gampangane ngoten nggih, ngrasa wis sugih niku menyadari bahwa perlu bantu ingkang napa ingkang sing dereng sukses. Ngeten nggih. Contone kan ngeten, le iki jeneng ana berkat ya, wong Jawa sawah kan berkat ya. Ana berkat le. Jane ya pengin tak kekno seperapatan, tapi adikmu iku ya apa durung cukup. Apa tekmu dikekno kono? Ya wis mak ndak apa-apa. Lah nek ngoten enak. Ngoten nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Sebab wonten sahabat ingkang natos maringaken anake dilebi diseneni kali Kanjeng Nabi, apa kowe pengin anakmu beda nang kowe dalam perlakuan? Mboten Kanjeng Nabi, ya wis padakno. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim.
innallaha diriwayatakan saking niki ceritane adil. Suatu ketika Muhammad bin Ka'ab niku diundang kalih Umar bin Abdul Aziz. Terus mantun niku dipun tangerti dipun takoni dipun atawa dipun dawuhi kalih Abdul Umar bin Abdul Aziz Syifli al Adl aki terangno apa siku adil apa adil ku jeneng wangel Pak nerangno niku wangel angel nglakoni apa meneng nglakoni wangel pol dinuk-nuk kaya wae dhewe pengin saadil-adile tiba ya ana sing nilai ndak adil. Nggih napa mboten? Wis direncanakan adil, ngono ya jek ana sing nggih napa mboten? Angel pun. Terus sing Muhammad bin Ka'ab terus jawab fakultu bah nek wong Jawa kuwi buh ngoten wong Arab bah niku buh angel niku raja buh nek wong Jawa bah nek wong Jawa akhire buh nggih ngoten nggih weh soal ta'an amrin jasimin jenengan niku nopo tanglet perkara sing kawedi sing wangel apa iku adil wis ngeten mawon nerangno angel nyeneng diterangno adil kuwi apa iku angel wis ngeten mawon jere-jere sinten jere Muhammad bin Ka'ab dateng Umar bin Al-Aziz kun li saghirin nasi aban jenengan nek wonten lare alit jenengan dados sahabat bapak oh nek ana arek cilik kowe dadi bapak nek ana wong gedhe wali kabirihim ibnan nek jenengan pengen adil nek ana wong gedhe wong tuwa jenengan ngerasa dadi anak coba raja dikongkon kaya ngono iki sing diomongi raja lho raja Umar bin Abdul Aziz raja sing adil tenan minggah kula kata Sayyidina Umar karena punya putune Sayyidina Umar cek an tutup putu anu lagi tutup putu tu gitu keturunan anak darah pun melane jadi nabo anak itu mesti nurun pak bapak Bismillahirrahmanirrahim Syiflil Adil waktu terus sinten Muhammad bin Ka'ab jenengan nek wonten lari cili jenengan dados bapak nek ana wong gede dadi anak nek ana wong sing padha lumure kalih jenengan dadi ya dulur. Oh jangan catat nih guys. Ini kagem kita bareng. Nek ana arek cilik jenengan dadi anak, kula jenengan dadi anak berarti saken. Nek ana wong gedhe awake dadi anak berarti ngurmati. Nggih. Nek ana padha nggih punika kaya dadi dulur. Nggih. Terus mantun niku wali nisa ikadalik lan marang wong wetok nggih ngoten niku pasami lanang wetok nggih sami terus mantun niku wa aqibin nasa ala qadri dunubihim wa ala qadri ajsamihim jenengan nek nyiksa wong niku yo sesuai kali nek ngukum wong sesuai dengan pelanggarannya tapi terus mboten niku tok wa ala qadri ajsamihim lan delok badane lho kok ngoten ya nek ngukum terus ana wong kuru dihukum digepuk siji ya potol nek sing lemu ora gampangane ngoten Pak dadi delok Pak karena adil nggih ngoten niku mboten mesti padha do kata ngoten nggih kongkon delok napane kongkon delok dosan kan pelanggarane ya nek melanggarane mboten padha ya otomatis mboten padha. Terus mantun niku kengen wa ala qadri ajsamim deloken badane ya apa? Ten.
terus mantun niku, terus Muhammad bin, terus ampun wala tadribanna li ghadabika sautan waqitan. Nek jenenge waktu muring ojo sampai mukul. Nek waktu pembomu muring. Niki terus Muhammad bin Ka'ab Al-Quradi ingkang dipun jalui napa keterangan kali sinten Umar bin Abdul Aziz. Nek ana arek cilik dadi bapak, nek ana wong tua dadi anak, nek ana pepadan dadi dulur. Wong wedok ya padha bae diperlakukan seperti itu. Terus nek ngukum ya sesuai dengan kesalahan dan sesuai dengan kemampuan. Lah gampangane sakniki sesuai dengan kemampuan. Lah nek dipadakno wong loro wis loro jantung terus dipadakno hukuman. Cepet dut, Pak. Nggih napa mboten? Nggih. Wala qadri aja. Jadi sesuai dengan kesalahan dan sesuai dengan kemampuan. Pun. Bismillahirrahmanirrahim. Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan an agawi bagus. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ditangleti. Mal ihsanu nopo ihsan niku? An ta'budallah ka'annaka tarahu fa illam takun tarahu fa innahu yaraka. Nggih punika nek dalam ibadah nggih dalam ibadah. Dalam ibadah ihsan iku ya napa sih? An ta'budallah yen to nyembah sapa sira ka annaka koyok-koyok sak temene sira iku tarahu ningali Allah koyok lho nggih. Koyok wong koyok berarti ndak. Koyok. Koyok-koyok jenengan ningali Allah koyok. Nek angel ngoten niku fa illam takun tarahu nek kowe ora napa? Ora iso ngoten niku, ora iso koyok-koyok ningali Allah. Fa innahu yaraka mongko sak temene Allah iku yaraka iku mirsani sapa Allah ka ing sira mongko Allah niku ngirsani sira niku di dalam ibadah nggih agawe bagus ing dalam nggih nyiksa utawa ngukum nggih punika nggih pokoke agawe bagus Pak dalam segala hal Islam niku memerintahkan untuk berbuat baik. Nek bunuh, yes bunuh-bunuh biasa, Pak. Tidak perlu dimutilasi. Perang ngoten nggih, perang nggih, perang nggih. Perang niku perang ya mateni umume perang, Pak. Nggih, umume apa? Perang. Bahkan nek wong wis tunduk ya ndak oleh di ndak oleh dinapa? Dipatahin, dipun patahin. Kecuali ada tanda-tanda dia tunduknya untuk menipu mungkin ngoten nggih sampai saya Khalid bin Walid tahu ngelakoni ngoten niku tapi mboten dihukum kali Kanjeng Nabi ana wong ketika kate dipateni maca asyhadu alla ilaha illallah asyhadu anna muhammadur rasulullah tapi terus mantun niku dipateni kali Khalid bin Walid seneni kali Kanjeng Nabi ini bariun mimma fa'ala Khalid aku lebaran bebas tidak tanggung jawab apa yang dilakukan oleh Khalid. Sebab anu jeneng Nabi niku nipu masuk Islam. Jadi kan jeneng hal syaqaq tasadru kuwi apa wis bedah dodone. Nek kuwi ngarani nipu dikono ana sampe kan jeneng hal syaqaq tasadru kuwi wis bedah dodone ta nek kuwi ngerti nek nipu. Jadi secara Islam mboten angsal. Dimutilasi wektal niku wonten Sayyidina Hamzah ketika napa? Ketika Sayyidu datang perang-perang Uhud kalih Wahsyi budaya Hindun niku dikengken mutilasi Pak. Akhirnya napa? Akhirnya setelah mati dibedah dodone, dibedah wetenge, dijepik jeroane. Itu pamane Kanjeng Nabi. Nggih. Jadi model-model mboten angsal terus dalam Islam terus membunuh dengan cara mutilasi mboten enten. Iku jenenge ihsan, ihsan bahkan ihsan fil qatl. Mulane awake dhewe nggih mboten angsal makruh mateni mbleh pitik terus sampai pedhot gulune. Sah-sah tapi ndak api Pak, ndak ihsan. Faham nggih? Mbleh pitik ya kudu ihsan mbleh pitik. Ladinge ya kudu ihsan, ya kudu landhep ojo lading ketul digawe.
Mateni iku termasuk ihsan, Pak. Jenengan nek niat mbeleh terus ladinge dilandepno niku ganjaran, Pak. Ganjaran, Pak. Karanten boten nyiksa sing di sing dibeleh. Diniati mawon ihsan. Ya. Nomor kali ngene iku ojo sampe terus beleh sampe putul. Napa? Dirahir. Nek umume biasa mbeleh napa, Pak? Pitik nggih. Pitik kadang-kadang putul kadang-kadang. Tapi nek kula sing sering malah beleh manuk putul, Pak. Hulune manuk kan cilik. Kula eling nek putul niku bengi-bengi beleh manuk, manuke manuk emprit kan cilik nggih. Manuk emprit bengi-bengi ndak ketok ya dibeleh berarek biyen jaman zaman cilik nggih. Kadek beleh kadek kali napa ndak duwe lading akhire kali pring napa namine jeneng mriku. Hah? Wilak mbon napa wis pokoke. Pring njaba anu niku kulite pring ngoten niku dianu. Bengi-bengi ngoten. Terus mari ngono bakar ora ana lampu bakare teng wektu niku cek akeh wong napa Pak ngebong boto teng anu ngoten niku nggih dipangan tak pangan niku kono pahit-pahit wo berarti ana telek. Bismillahirrahmanirrahim cerita mawon cerita. Niku ihsan Pak ihsan ihsan nggih ngoten niku ihsan ihsan fil qatl ihsan ing dalem nyaur utang iku termasuk ihsan. Ya napa nyaur utang kok bagus Gus. Lho, nek duwe dhuwit ya ngomong nyaur, aja mbok santun tunda-tunda. Ngoten niku ndak ghairu mumatalah, krana mumatalatuddin mumatalah niku. Ngendi-ngendi utang padahal dhek duwe iku dosa. Saniki kan kathah tiyang seneng utang ora seneng nyaur. Saiki lho ya. Bismillah. Sampun. Niku ihsan. Lan sembarang pun nggih. Nek perlu nek umpamane nyaur bagus iku malah ndak terlalu nunda ditambahi, Pak. Wong niku malah ihsane top niku. Niku anjurane Kanjeng Nabi ngoten niku ditambahi, tapi sing nambahi sing utang dudu sing utang. Paham nggih? Ngoten. Bismillahirrahmanirrahim. Sing paling apik meneng ihsan niku inggih punika antuh sina ila musiika. Inggih punika kowe niku kita niku agawe bagus dateng tiang sing agawe Allah teng kita. Ana wong ngaplok ngan misuh dateng awake dhewe mur dikei dhuwit iku apik. Mola niku angel niku. Mulane iku afdhalul ihsan nggih punika al ihsanu ila man asaaka yaiku agawe bagus dhateng wong sing agawe Allah dhateng awake dhewe agawe Allah malah dikai duwe pun terus Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ahsin ila man asaa ilaika takun musliman lan agawe sapa abe bagus sapa sira man e marang wong sing Allah dateng sira takun musliman mongko ana sapa sira musliman mukang tunduk tenang dateng Allah Subhanahu wa taala. Nek awake dhewe kan kadang-kadang mboten kula panjenengan awake dhewe iki napa biasane kurma napa nggih mboten ahsin ilaman asana ilaika ana wong ngeteri diteri iku jenenge bales-balesan. Nggih, sing paling angel iku ahsin ilaman asa ilaika wasil mangkoto aka. Nek ana wong nyambungnya medhot persaudaraan kita sambung. Kita awali disambung. Niku top niku, Pak. Lho nek kur bales tok ya kabeh umum ya ngoten. Lha apa nggone dulurmu? Winginane teko nggonku aku tak rono saiki. Umum ngoten niku. Paham nggih? Bismillahirrahmanirrahim. Terusin Nabi Isa innamal ihsan antuksina ila man asa ilaika. Sak temene agawe bagus niku bagusi dhateng wong sing kagawe Allah teng sira. Dudu diarani agawe bagus wong sing agawe bagus dhateng tiyang sing tau agawe bagus dhateng piyambake. Lah, dudu ihsan ku bales. Paham nggih? Dadi becekan ku bales dudu ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Becekan niku dudu ihsan. Nek jenengan ihsan kaya ono amplop ojo mbok tulisi. Lah ihsan tenan niku. Kaya ono amplop ojo mbok tulisi.
niku jenenge ihsan ten tenan. Bismillah. Nek jenengan nulisi berarti kesuk aku nek mantu ben bales wong ngene. Ben ditulis. Bismillahirrahmanirrahim. Pun nek ditulisin napa mboten napa-napa, mboten napa-napa. Kula namung nerangaken ihsan. Paham nggih? Jenengan nek nulisi berarti ndak pate ihsan. Bismillahirrahmanirrahim. Krono nyarep-arep dibales. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha ya'muru bil malah nek nang Jember aneh nek Jember nek apa tembe iki mboten ono. Nek padhe mantu nyeporos nyebar sekarep rokok duncal-uncalo nenggone sinten? Wong. Tapi tembe iki wonten undangane mantu to napa ngoten. Iku kongkon becek dadi uncali rokok. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ampun. Wal ihsani wa ita'idil qurba lan aweh wong kang duweni kerabat mulane aweh sing apik niku dateng dulure ngeten nggih dulure diapu diutamakaken dulure diutamakaken wayan hal nyegah sapa Allah anil fahsya isangka perkara kang ala to jember wal mungkari lan perkara kang den ingkari lho ingkar secara syarak mboten ingkar secara umume wong kan teng Indonesia gak teng pundi lah. Misalkan nuwun sewu ana wong cadaran iku nek teng daerah tertentu dianggap elek Pak krono dianggap teroris. Niku mboten saged mungkar seperti itu dihitung. Mboten termasuk sing mungkar ya mungkar tenan minggah Allah Subhanahu wa taala. Contone napa sing gampang-gampangan ngeten Pak. Ana wong ndak kunut sembahyang diarani mungkar karena ndak NU iku salah banget. Dimusuhi, dielek-elek. Ya apa wong biyen lho Imam Malik ora kunut. Imam Malik ora kunut, Imam Abu Hanifah ora kunut, Imam Ahmad boten kunut. Wonge walim alim, malah Imam Malik gurune Imam Syafi'i. Mboten kunut. Kok dielek-elek niku mboten mungkar niku Pak, nek mungkar iku sanes mungkar. Nggih. Tapi nek wong ora sembahyang babar pisar diingkari, lah niku sing bener. Mulane ana kaidah fikih la yungkarul mukhtalafu alaih walakil mujma'u alaih. Terus sing fikih, sing perlu diingkari iku perkor, ndak sing perkara sing wis disepakati bersama bahwa itu jelek. Duso baru oleh ingkar nek mukhtalafe masih persulayaan tahlil ora tahlil ku ndak usah jadi masalah wong tak matur teng mriki wis beblaan ana wong ndak tahlil ndak jadi masalah apa amal niku tahlil to umpamane piyambae mboten tahlil tapi disedakono kagem mayit sami napa mboten sami Pak foto-foto sedakoe bene kula diseneni jenengan mboten napa-napa. Wong kula nerangaken ilmu nggih, nerangaken ilmu, mboten nerangaken napa-napa. Pun bismillahirrahmanirrahim. Lah nek tahlil nggih tramung tradisi di daerah-daerah tertentu ki mawon. Tapi nek wong ingkar tahlil ya tak salahno pisan ya goblok pisan sing ingkar tahlil ngoten pun. Nggih napa mboten? Tahlil kok ana apa ana sedakoan. Sedakon yo apik kecuali pancine ana masalah ana wong ndak duwe terpaksa harus sedako dek lha niku sing mboten apik utang-utang sebetul bisa tahlil mega utang-utang opo ndak nyaur dosa malah gede ayo ben yo tak omongi mbak aku wis saiki daripada jenengan utang dikai tahlil ndak usah tahlil ndak usah ngundang tahlil jangan tahlili dhewe ae paham nggih daripada mboten nyaur utang tiku tambah dosa. Ngomong utang kok ngerti ndak iso nyaur iku dosa. Wis utang pertama iku lho Pak wis dosa, Pak. Apa meneh ndak inapa pengin ndak nyaur. Wong kok utang ora iso niku mboten apik, Pak. Mboten apik. Apa meneh nek utang pertama wis niat mboten nyaur. Biasane ndak pati iso nyaur, Pak. Menjen niat pertama ora nyaur. Bismillahirrahmanirrahim. Sampun nggih. Wayanha anil fahsya'i wal mungkari wal bagi. Wayanha lan nyegah sapa Allah
Lha ya napa Gus nek kula terpaksa ndak ono sedhi pangan ndak ono ndak jitu tang njaluk mawon. Niku lho wae apik mengga kula nggih napa mboten nggih. Misalkan ndak ono sing dipangan blas wis njaluk kula ndak sing dipangan insyaallah dikeki daripada utang. Tapi babe apa nek utangku mesti ndak mungkin titik kate diakeh-akeh utawa kelebihan kebutuhane, Pak. Butuhe kurang mangan sak piring 3000, utange ndak mungkin 3000. Nggih napa mboten? Nggih. Nek perlu utang digawe peda motor bareng bismillahirrahmanirrahim. Pun. Wal fahsyai wal mungkar niku ukuran mungkar wal bagian dolim. Otomatis dolim niku inggih punika berbuat sesuatu yang tidak tidak haknya boten haipun iku dengan zalim. Pun ya'idzukum la'allakum tadzakkarun nuturi sapa Allah kum ing sira kabeh. Lho niki nek dilakoni ayat niki mawon wis apike mboten karo-karo donya niki Pak. Nggih napa mboten? Nggih. Wa anapa niku la'allakum supaya sira kabeh iku tadzakkaruna iku nrimo pitutur sapa sira kabeh. Nimo tutur sapa sira kabeh. Terus wau nerangaken al-baghyu Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh ma min dambin ajdar ayu ajilallahu li sahibihi al-uquba fid dunya ma'ama yadakhiruhu li sahibi al-akhirah min al-baghyi wa qati'atir rahim. Terus niki jenengan dengan tulis mawon diiling-iling mawon niki berarti terus Kanjeng Nabi mboten enten dosa sing patut disegerakan balasannya teng dunya dening Allah, ndak usah ngenteni akhirat, ngenteni patut sing patut dicepetno balasane dening Allah dening Allah teng dunya, ndak usah ngenteni akhirat beserta besok diksa wonten akhirat. Mboten enten dosa sing dikotenaken niku sing kados ngoten niku sing dibalesane langsung nggih menika daripada dosa berupa zalim dhateng tiyang utawa lan nomor kalih waqati aturrahim inggih punika mutus persaudaraan. Iku tak tanglet nek jenengan mutus persaudaraan nih misalkan yuh ndak katirini-rinian mbek dulure misalkan ndak katirini-rinian kira-kira balesane sak kal apa mboten dulure yang ngomong ya aku ndak katene nggonmu pisan ndak mboten piye sak kal Pak nggih napa mboten wong zalim dateng tiang Pak niku biasane teng donya iku dibales sak durunge mati wis ketok mulane mpun ngantos awake dhewe niku zalim dateng tiang mpun liwat nopo Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim niki sak ayat tok wis jam 6 niki nek terangno suwi-suwi ora teko-teko ya'idukum la'allakum tadzakkarun wa aufu bi ahdillahi da'ahtum wa aufu lan nuhunono sapa sira kabeh bi ahdillahi kelawan perjanjiane Allah idza ahadtum nggih nalikane janji sapa sira kabeh. Ayat niki temurun nggih inggih punika ketika Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam be'at dateng tiang ingkang melbu Islam supatus napa supatus kuat ing dalam perjanjian be'at itu perjanjian Pak be'at itu perjanjian ing dalam be'at bahkan Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam fala tahmilannakum killatu Muhammadin wa ashabuhu wa kasratul musyrikin an tanqudul bai'ah allati bayatum alal Islam. Kanjeng Nabi sampai nerusakan ojo sampai ketika sampean wis janji kemudian kalian semua merusak perjanjian itu gara-gara pendukungnya Nabi Muhammad titik wong musyrik pancet akeh. Kan kadang-kadang kathah tiyang niku gara-gara ndelok bolone titik terus wah ngalih ae. Tidak perlu kita itu kalau memperjuangkan kebenaran, kejahatan, hal yang benar, tidak perlu ndelok titik akeh, Pak. Ndelok bener gitu. Menang kalah urusan keri. Nggih napa mboten? Ngoten iku tok, Mek. Mboten usah ndelok akeh. Oh, aku tak dukung iko krana iko menang. Oh, sok ngono. Menang ya ora oleh apa-apa, padha-padha ora oleh apa. Wal munkarul baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun wa aufu bi ahdillahi idza ahadtum la tanqudul aymana
lan aja ngrusak sapa sira kabeh aimana ing pira-pira napa sumpah ba'da taukidiha ing dalem sakwise aiman napa ni wala tangkudu lan aja nyumpah sapa aja ngrusak sapa sira kabeh al aimana napa niku ing pira-pira sumpah ba'da taukidiha nek sumpah aja gampang napa ngrusak kecuali sumpah sing perkawis ingkang mboten sae Pak atau menghalangi perkara ingkang sae kata Abu Bakar nato sumpah ndak kate ngekeimangan mistoh nggih ndak kekae malah diturunno ayat dikengken napa inggih punika menika kengken ngrusak perjanjian dadi nek sumpah niku isine perkawis sing kirang sae misalkan menghalangi perkara ingkang ngelakoni perkawis ingkang sae utai menopo misalkan sumpah ndak kate wah napa ndak kate silaturahim niku yo luwe apik di dinapaaken dibatalaken dilanggar tapi terus di napa krana wis sumpah otomatis bayar kifaroh ngoten to nek ana sumpah model ngeten niki kados Sayyidina Abu Bakar pernah sumpah ndak kate ngekeimangan nang mistah lah ngekeimangan kan perbuatan sae Pak waktu mistah melok-melok gunem Sayyidah Aisyah napa serok si istah ini si dulure Sayyidina Abu Bakar tapi ponaan napa-napa ngoten pun waqad ja'altu lan teman-teman wis ndadekaken sapa sira kabeh Allah ing Allah alaikum ing atase sira kabeh kafilan ing perkara kang ing perkara ing zat kang nang napa nang nanggung krono kita semua ketika sumpah itu membawa nama Allah Subhanahu wa taala. Pun innallaha sak temene Allah ya'lamu iku mudaneni sapa Allah ma ing barang taf'aluna kang agawe sapa sira kabeh. Allah menika ngertos nopo ingkang dipun lampahi kalih kita sedaya. Wala takunu kalladina qadad ghazlaha min ba'di quwwatin ankasa tattakhiduna aymanakum dakhalan bainakum sampun jam 6 laku gangsal terus saged bijing wallahu taala bisawab Allahumma shalli wa sallim ala sayidina Muhammad wa ala sayidina Muhammad wa barik wa sallim alhamdulillahi rabbil alamin hamdaka ni'amaka mazida ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik اللهم إنا لذكرك وشكرك وحسن عبادتك ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعطف والغنى اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدنيا والدنيا اللهم اهدنا في الدنيا اللهم يسر أمورنا واشرح صدورنا ونور قلوبنا واهدنا صالح أعمالنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سبحانك Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun atas wektalipun. Kula aturaken dumateng para bapak, para ibu jamiah kuliah subuh. Pilih panjenengan sedaya tijak saring-saring ngemringati Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Benjing malam Jumat ketepatan wektalipun ba'da maghrib ketepatan tanggal setunggal kados biasanipun rutinan yasinan ingkang manggenipun wonten Masjid Al Ihsan Pondok Tengah Gandeng Hajat dumateng peresmian Masjid Pondok Tengah. Nggih, panjenengan sedaya kala wau sampun dibuntumi pum sing boten kebagian tawi para bapak sir sedakoan menika ngaston pun piyambak-piyambak. Ngaten nggih. Dene kula aturaken dumateng panjenengan sami
Masjid Tengah menika insyaallah benjing Jumat menika sampun peresmian. Tapi senajan dipun resmiaken tasih wonten kekirangan. Kesempatan kangge kula lan jenengan jami ingkang badhe jariyah menika saged dipun titipaken panitia kuliah subuh utawi langsung dateng Pondok Tengah. Ranten senajan peresmian cendelo ingkang inggil menika dereng cekap dipun pesenaken, rekeningipun sampun telas. Jadi monggo jenengan ingkang ikhlas badhe titip jariyah tasih kesempatan. Matur kuing panuwun, kirang kalangipun nyuwun pangapunten kula wasili malih benjing malam Jumat niki panjenengan tijak sareng-sareng meringati Isra Mi'rajipun Kanjeng Nabi ingkang manggenipun wonten Masjid Al Ihsan Pondok Tengah sareng-sareng peresmian masjid. Matur kuing panuwun, kirang langkung pun nyuwun pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika بخلقي كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين يا أرحم الراحمين فرج على المسلمين.